Set, set, set. Sebesar dekat dekat muka papa. Panas. Cocol ini, set. Cocolnya. Selamat sore, assalamualaikum. Hari Oke mengucapkan terima kasih kanggo penonton, kanggo poros dulur, kanggo teman-teman sahabat kabeh. Ya semoga awakmu kabeh di selalu dikai kemudahan rezeki, kesehatan, amin ya robbal alamin. Lanjutane video mau, jadi aku mulai seko ngewangi mae panen sawit. Ya ora ngewangi, ganggu aja nih lantaran doning kono mau tadi tak susul lawan-lawan ini mau aku karo ngomong. Tekan ngomah mulai 4:30 datane bojoku nggawa iwak. Nggawa iwak apa jenenge, iwak mas, iwak tongsen ngarane ning kene iwak apa ya, enak ning kene mas basa Indonesia ini iwak majalaya. Iki sesuk nggawa sekilo kita lagi. Oke, iwak wis dipeteti. Jadi aku pengennya wis wingi. Ora kelakon. Dadi iki mau terus langsung gawe geni ning mburi. Ha iki lagi persiapan iki. Ha kae geni wis anu. Tinggone rada rungkut, wis suwe ra tak babati. Minggu ngarep paling tak babat bertok resik. Oh ya wingi aku gawe video pokat ngene ya. Ya iki pokate sing kembang-kembang itu sing uwuh. Ya alhamdulillah ya, Bro ya. Cek. Cek teten geni. Kita bakal-bakal iwak. Mama. Hey, Nandi. Mama buang sampah. Buang sampahnya wadon ya Rairam. Sandong. Apa ma? Apa? Tempurung. Oke bro. Sambel. Awas iku enek wae iku delok iku. Oke bro. Lombok. Lombok kecap. Lombok riwet enggak? Apa semangan? Jadi enggak? Ya pakai Siti Ae. Lombok. Sendiri aja lah kalau gitu. Ya. Anggo bawang rambang ya. Iwak ae wis, iwak ae tinggal nyantep, King. Enek eri ngono lho, King. Nah, iki enek iwak tinggal nyantep wis tak delokke mau ya. Oke, tinggal ngenteni genine terus tak pindah ke ning kono, set. Terus kipas-kipas. Bumbune susu uyah wae. Nah. Ora usah neko-neko, penting mateng dipangan, set. Enak siap.
upload video langsung wae ngene. Apa tuh? Iwa. Iwa. Woi. Nih sing loro. Nih. Sesak karep ae. Sesak karep ae. Iwak apa namanya itu? Majalaya. Iki bumbune sosok nganggo uyah. Jadi maune bumbune diulek-ulek lengkap iki sosok uyah. Mergo aku pengennya goreng ini ki di koyok suasanane koyok neng apa jenenge pura-pura ini hutan lah jadi gorengan guya jadi sing apik mana disunduk karo kayu terus gorengannya gede terus dicopnya sebelah baru apik. Ngapa nggak cari kayu? Lo saya neng sing penak masuk gula sing kaya. Niki kok mangan ini kene bro? Coba angkat bro. Lagi set. Tengok dekat-dekat pak. Wah, seger. Loh, kosong. Apa? Kene ini kegeden. Kene. Oke bro. Iki pokat apa namanya pak? Celut. Celut. Berbuah satu. Banyak. 15. Oh banyak, tapi nggak tahu jadi apa enggak. Sebelah sana. Nah ini, ha. Jangan diawai-awai lah. Ini, sebelah sana banyak. Bingung video kok. Iki temen iwak pe. Cabe karo brambang. Wes. Karo kecap. Itu enggak iwak, Ma. Terus? Itu kecap, iki sing iwak. Bengak mama ya. Tapi kebayang ora, Bro. Mateng iki langsung dekek kono mangan set. Wah, rasane mertua lewat ora disopo. Wis mangan iki sih, nah. Senajan kowe ngilang ora bisa tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manise janji janjimu kuwi guyone ati apa aku salah yen aku nalika wis ucap jadi iki rumahnya Hari Oke, tempat pengungsian barang-barang. Datang pula orang ke sini apa nengok barang-barang apa gitu. Yuk. Sekarang. Buatlah besok di sini. Cinta kan membawamu. Tiada lagi yang kuharap. Kena hak cipta nanti. Tiada lagi yang ku impikan. Gak ada kalau nyanyi gitu gak ada kena hak cipta kecuali musiknya sama. Oh macam tuh. Wah, seger nih bro.
Nat. Teh sakare. Oke, tinggal dibuka. Sing gede apa sing cilik ya? Sing cilik wae dhisik. Gede lah. Oh, sing gede, habis sing gede. Set, set, set. Sebesar dekat dekat muka papa. Panas. Ngene bro, langsung ini ya. Jadi ngene iki, iki dikok sambel kecape. Set, jadi ngene ya, bro. Ha. Ngene iki. Panas. Ini pembukanya bagus nih, Pak. Iya. Aduh panas enggak kan, mah? Nyemplung kan. Ganti aja, guys. Nah. Oke, langsung cocol ini. Set. Mak. Cocolnya. Mak. Mak. Ikut dah. Cocolnya. Set. Bro, kira-kira. Jadi Bapak ingin ngidam nih. Ikutlah. Melu ya Rene, melu pengen nih, pengen yuk yuk yuk. Iki engko. Iki engko bengi, Bro. Mangan bengi. Tadi kena teper oh, Mama. Ya. Yuk Rene yuk. Mangan Rene. Kowe ya angel kok klambi to le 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 le. Kelem kowe. Enak, Bro. Jangan kasih K dia, nanti kepedasan dia. Mak. Aku jane wis suwe pengen ngene iki. Nek. Nek wingi bakar. Nah. Udah beli ya, beli ya. Bumbu toh. Apa itu, Pak? Nganggo bumbu. Nah, saya aku pengen nek goreng nganggo. Niki. Weh, rasanya koyok ning anu. King sopi lagi udah nganga dia tuh. Oke. Aku lek kesing ngorenek rene. Kemben. Kemben. Panas. Enggak boleh disebul ya. Panas. Panas. Kemben. Enggak panas kan? Enggak. Enak. Apa ya? Oke. Enggak rapi kali cara ngambil iwaknya. Iki apa nama apanya iwaknya? Nek basa Indonesia iwak mas jaya. Nek wong kene ngomong enak iwak mas. Tongsen. Untung sana itu bawang, bawang Cina, bawang Jepang sama. Suasananya urep loh. Ini penak. Ini. Oke, Bro. Sedulur kabeh. Matur kesuwun ya, videonya tak tutup. Iki wis meh rampung mangane. Ya wis, ning kene wis sore wis jam 6. Hari oke pamitan, sudah terus ke mana? Salam, kanggo awakmu kabeh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.